Omong ngono, aja nyedek anakku kowe ngono. Ndang ngomong ngono. Ndang. Dut, gendut. Iki lho, Dut. Kowe diseneni iki lho karo Mbak Ene yo. Udah iki ini Mbak. Udah iki ini. Udah. Yo, sik mie yang bagus. Yo mie endi mie? Mie endi? Mie iki. Kelo. Endi mie? Duh, endi mie? Yo lah. Sik. Nah. Minggu lagi, minggu 5. Lagi 5 10. Ki mie. Yo. Mbak kok urang iso mie, Mbak? Urang iso mie nyapa? Urang iso mie goleki adoh men. Apa mek karo urang ser mie, Mbak? Yo. Hah? Yo lah Mbak, mesakne aku. Sik tak endangane ya. Yo lah, piye ta kuwi?